kalung jarum-jarum. Bos nomo jam 12 ingkang nyekar menika Mas Betor kudu. Ah nggih siap. Ah samenika kula ngaturi Mbak Yuli nggih. Menika wonten pamundutan lagunipun Randa Sinden. Nggih. Saking Pak Jupiter Bodol. Nggih. Siap. Oh, menika Pak Trubus. Menika nyuwun pamundutan kanggo hajab arep nyekar sumi-sumi nggih. Sekedap niki lagunipun Randa Sinden. Ayo Mas, dados. Randane Mas. Monggo Pak Jupiter Bodol, Bu Marno monggo, Bos Remon, Bos Marno. Randa Sinden sari mesti icin bantal guling lah mesti kelalen pikiran lamun golek priyo lega kapan goyang bisa sesandi Oh iya iya. tangga anyar Nanti ineku mesar ayo Mas matur Jupiter. suwun Joko Dudo Matur suwun Mas Jupiter Bodol. wis keluarga ora mikir watone mung ngasih burine ora ngerti akibate mangga tanggo Bos Remon mangga kai rondo ayu dolan riko karo padha icin dolan menyang bikin nyawane lambi ayu berkesan rondo atine riko karo aku yen sing seneng nyanjungan berhayal yen sing seneng kudu kepengin nyoba salam matur sembah nuwun Bos Remon Matur suwun. inji sampun Sampun nggih. Nggih. Bae pripun, Bray? Mbah pripun Mbah Namung Apa? joget nderek mawon lagune nggih. Nggih. nggih monggo Niki Pak Trubus menika mboten ngersa nyekar pribadi, badhe dipun wakilaken kali Mbak Sinden. Lagunipun Sumi-sumi. sumi Ya Mbak Yudi ya, Jel. nggih Ya. duet kali Mas Ongki Iya kali Mas Ongki. Ya. oh kali Pak Oh, Ganjel oh, Om Ganjel, Ganjel mboten masalah, monggo mriko. Om duet Om mboten Oh mboten. nggih berarti ya monggo kali mawon. Om Pan.